Munggut enggawan bojo negara. Pak! Pak! Segone kae lho nang dintas. Pak! Wong ki mau ditoyo yo. Nduk! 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 Cah ki bereng no ditoyo yo. Wong kok padha ora diceluk padha ora enek. Wes tak entase dhewe. Pak, Nduk, ayo sarapan. Iki Bu, lawe apa Bu? Halah takon lawuh bereng sanane iki lho. Hah, tempe kalih tahu malih, Bu. Kula bosen. Sing sabar ya, Nduk. Bapak karo Ibu akhir-akhir iki ora ngasilake akeh iwak. Dadi sawetarane awak dhewe mangan apa anane dhisik ya. Muga-muga awake dhewe ngasilake rezeki saka Gusti Allah. Akeh sini iki yo bosen Pak Man mbek tahu tempe terus ngene iki. Amin. Sing sabar, Bu. Gusti Allah mboten sare. Amin. Kenapa yo Pak? Iwake kok padha mah metu. Ya ndak tahu tanya kok tanya saya. Pak, ayo ndegake to Pak, selak entek iwake nang gawe ngenteni kowe ngopi. Ya Allah, sabar, Bu. Eman kopine iki lho. Ih, tak tinggal lo kowe. Sek. Lho, banyune kok butek ngene. Kan wong wingi udan terus, Pak. Piye to? Sing tenan. Mbah, Pak, mbah. Loh, Pak, apa iki? Loh, kok kaya iwak, Bu? Weh, iya, Pak, iki iwak. Ya Allah, kakek iwak ndek kene yo. Alhamdulillah, Bu, rezeki. Alhamdulillah. Wes saya, Pak, nang dijupuk iwake. Saya Bu tak ngajak warga liyane. Wes padha kumpul, Cah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
pelem ayu-ayu kaya aku. Yo gue belum kok ya telur tok nek kopine sisan. Yo. Lah yo Pak, lanang kok nyangkem ae. Ki wis tak gawakno mbok ya dipangan. Nggih Bu, matur nuwun. Peleme ayu-ayu kok kados panjenengan. Iya no, jelas. Aha, aku duwe gosip anyar ki, koyoke padha seneng. Bapak, ibu-ibu, roh gak? Mila masa anake Yuning mbek Bagio. Panganane saben dina tempe tahu remesake to piye le? Astagfirullah, iya ta? Sakno. Iya tenan. Menang wonge teko. Halo warga-warga. Waalaikumsalam. Oh iya, lali aku. Assalamualaikum warga-warga. Waalaikumsalam. Ya Allah, Pak ojo ngisi-ngisini to, Pak. Wonten napa to Yuning kok kadose seneng banget. Lah nggih, nganti lali salam. Niku lho, Pak, Bu. Nek gawe niku akeh iwak mencungul. Mencungul. Iwak asli. Ya asli Pak, mosok dolanan. Wah, menawi kados menika ayo dipundhut bareng-bareng Pak, Bu. Ayo. Sik. Iwak mati kok dijubuki. Iya apa gak gigu? Apa sing perlu diwedeni ta, Mak Tun? Iwake iku mati. Mendem, Mak Tun. Mati. Mendem, Mak Tun. Mati. Sampun Bu Ibu, mboten usah padu. Lah nggih, justru anane kedadian iwak mencungul iki dadi berkah kanggo awak dhewe utamane para nelayan. Betul, kita kedah bersyukur marang Gusti Allah. Wes, nang ayo dijupuk sesere, nang dijupuk iwake. Wes lah, ayo. Ih, kok padha ngelok leh. Wih, akeh tenan iwake, Pak. Wah, balik ya, Pak. Yo to, bener to. Aku kok iya pengen yang jupuk-jupuk iwake. Tak jupuk pas warga gak ono ah. Sama bapak lan ibu-ibu. Awak dhewe wis cukup, awake dhewe bisa bali menyang omahe dhewe-dhewe. Hati-hati aja adoh saka tepining kali lan bojone dicekeli ben ora kintir. Oh, Pak Lurah iso, ayo. Wes Pak lah ayo mentas. Lah padha mere. Saiki wayahe aku sing jupuk iwake. Oh iya, seserku keri. Se. Iki to sing jenenge Kiku karo iwak. Apa sih? Ya aku lo njupuk lo gawe bojoku. Sing tenang. Iya. Ya Allah, kok enak ya wong koyo ngono iki. Amit-amit. Ih, cepet bayi. Pripun Bapak Ibu, sampun paring kathah iwak? Sampun. Mantap. Nah, Bapak Ibu, karo anane kedadian iki awak dhewe kudu bersyukur. Tapi kedadian iki dijenengi apa nggih, Pak?
Apa ya? Aha, piye lek dijenengi iwak munggut? Nah, setuju. Munggut. Apa iku, Pak? Ya menjungol, iwake padha menjungol. Nah, aku ngerti maksud sampean. Kan awalnya iwake padha mendem, terus mencungol. Penyebutan mencungol itu kurang penak, dadine diganti karo munggut. Nah, iku sing tak maksud. Nah, gadah artos wiwit sak menika, kita nyebatipun iwak munggut nggih. Wes saya udah padha mulai iwake iso didol, iso dimasak dhewe. Tuh, 2, 3. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya guys, jadi dia lagi di make upin jadi orang tua. Yuning sih. Pak, ana lho kayak kan mau maju. 3. Astagfirullah, iya toh. Oh iya. Aku lali kata-katane. Astagfirullah. Gue nggak kenceng. Langsung ngapain Astaga. Ya gak apa-apa, ayo gak apa-apa. Gue kan tiket. 3, 2, 3. Lah nggih, justru ana kedadian iwak pencungol iki dadi berkah kangge warga. Aku harus ngomong apa lagi? Aku pusing.